Jane lupute kula niku napa? Kok semune kanggo Ratu Kalinyamat boten remen kalih kula. Kula menika ingkang kadang kanggo Ratu Kalinyamat. Jebul wahutan. Kanggo Ratu Kalinyamat pun boten kasdu umpami kula tuwi wonten ing Panti Jepara. Nggih. Boten napa-napa kanggo Ratu Kalinyamat. Nek umpami kanggo Ratu Kalinyamat pun boten tresna, ugi pun boten nganggep dumateng kula. Boten wonten ginanipun kula cumandha ing Panti Jepara. Nyuwun pamit kula tak wangsul teng Demak mawon. Aja. Kula tak wangsul. Aja Yayi. Wangsul. Aja. Tak Aja. tak napa. Aja. Dari siramu iki arep bali nang Jepara. Sengaja bali teng gone Jepara niku. Lah lagi wae kanggo Kalinyamat iki kapung kandhaku kaya ngono kok Yayi. Kula niku namung nodi, namung jajan. Kalih kanggo Ratu Kalinyamat. Copit. Sinten tiyangipun ingkang boten runtik ing penggalih. Ing semu kanggo Ratu Kalinyamat namung tansah nyingkur dumateng kula. Ngetingalaken besengut tandha yen to kanggo Ratu Kalinyamat pun boten nganggep dumateng kula. Lajeng ginanipun menapa kula mapan ing Jepara kanggo Ratu? Cobit menapa dosa luput kula kanggo Ratu Kalinyamat? Yai karep. Luputmu kok kentit kok indik ya wis ngono babar pisan keran mangsani. Coba saiki sliramu kagungan garwa sing isih enom, tur luwih ayu, ya sliramu lali kalau kanggo Kalinyamat. Coba to, sapa wonge sapa Yai? Wis suwe banget sliramu ora tuli ana ing Panti Jepara. Nganti rasa kangen kang tak pamel gawe kasesane atine kanggo Kalinyamat. Paribasan aku yen awan lan riyan mangan yen bengi ra bisa mergo got-gote mikir seliramu. Kula pun saged gagapi. Ugi kula sampun gadah panyatra bawa. Jebul niku to perkawisipun. Kanggo Ratu. Umpami kok kanggo Ratu Kalinyamat niku ngertos dhateng surasaning batin kula. Kula kinten kanggo Ratu Kalinyamat boten gadah panggerba ingkang kados kathah. Dadosaken kawigatosanipun cetane wiwit saking Kasultanan Demak Bintara. Kula agi-agi tumuju wonten ing Panti Jepara ing pangangkah kanggo Ratu. Piye Yai? Boyo kapan kula saged panggih kelawan kanggo Ratu Kalinyamat, saged sabet jagong, saged bawa rasa. Nanging sak sampunipun kula panggih kelawan kanggo Ratu Kalinyamat benten kalih panyokra bawa kula kanggo Ratu. Yai karep. Tuhunipun kula niku kangen sanget kalih kanggo Ratu Kalinyamat. Senajan to sakmenika kula nembe kewan temanten enggal kelawan diajeng Ratu Kambang saking panggerbanipun kanggo Ratu kula sampun kasupet lalekake kelawan kanggo Ratu Kalinyamat. Boten kanggo Ora. kathah wanita. Nanging sing mapan wonten saklebetipun manah kula namung setunggal boten sanes kanggo Ratu Kalinyamat. Waduh Yai. Yen ngono sepurane sing keping to kanggo Kalinyamat yo dipanyok ruku Allah babat sliramu. Oh, Mbok menawa pun kabeh. cetha napa dereng? Wis. Nek ngoten nggih kula tak Aja. tak wangsul mawon. Aja Yai. Yai karepe. Liwat kebenaran sliramu tekane ing Panti Jepara pas garwa Kang Dadi lagi mulang aji kalon bangsa. Yen ngoten Kang Mas Sunan hadirin boten wonten ing pidaleman. Bener. Dawah Kapasan Yogi. Jo. Ibarate wong lara kok tamba, rasa kangen sing suwe. Kula pengin panggih kelawan kanggo Ratu Kalinyamat sakmenika sampun kanthi
usaha dolan. Kanggo Yai karek deh. wonten kalau dan monggo. Iras pantes ambyur wonten ing samudraning bebrayan. Dipen kula kelawan kanggo Ratu Kalinyamat. Saged ngraosaken dhateng maduning katresnan. Pancen kuwi kang tak karepake Yai. Mergo wis kowe banget kanggo Kalinyamat ora kelawan sliramu. Kanggo Kalinyamat pengen antuk katresnan kelawan sliramu. Lan ing samudraning bebrayan. Nek kula gambaraken boyoe wong rasane ngati yen to kula saged sesarengan lawan kanggo Ratu Kalinyamat. Tapi sekanggo Kalinyamat kang kandhang Wonten apa kanggo Ratu Kalinyamat piyambak. Sampun manah kula. Maos bagian kula. Maos nek kula saged sami lawan kanggo Ratu Kalinyamat.
panggung kang ora. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. Kok karo kadare. Kula bali kok karo Yai Karepet. Yo kok ora ono mari-marine kudu tumindak kaya ngono. Kanjeng Ratu, Kanjeng. Ya. Najan to sliramu tumindak kang kaya mangkono mertua iki garwamu. Aku elok-elok rawuh. Tak entenane sak jabane tilampah kuwi kae. Saya nek colongan ngeten iki. Apa iya to? Ajucaran kemawon isine mengke nek konangan pripun, mengke nek konangan pripun. Ning rasane cok. Ning Kang Bagong tak yo wis kelakon. Rumangsa marem banget ati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, Sesingitan ya. Sesingitan. Waalaikumsalam. Kanjeng Ratu. Anjir kula Kang Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kakek toko ini to Kanjeng Ratu. Cek Kang Mas. Nyanyi. Kanjeng Ratu. Pancen sliramu ra goro ora bakal dijamahi semua. Kok sampun ngeten to Kang Mas? Lah kula menika garwa sonan lho. Lah garwa sonan kok goro, ya dosa. Garwa sonan nek goro. Garwa sonan nek goro ya dosa. Nek kepepet ya ora apa-apa ya dosa Kang Mas. ini Kanjeng Ratu. Injih kula. Aku iki ndung banget. Dumunipun nanggen pundi Kang? Sakwise aku mlebu ning tilam pagunungan. Ngaten nggih. Jroning tilam pagunungan kok blas ae ra karuan. Dasan apa to? Tegesan iki lho kae ra karuan. Injih to. Pundi to? Iki tegesane sapa Kanjeng Ratu? Niku Ning ngawur bangku iki lho. Lah niku Pak Imo. Kae Pundi meleh to? ning pinggir lawang kae. Walah, dipenjenengan Paimen Kang Mas. Paime. Nggih kula resiki. Lah ning sentong iki tegesane sapa Kanjeng Ratu? Lho, dikongkon resiki taman pagulingan kok malah buat teges sembarangan. Pak Ijo. Paijo, Paimen, Paimo. Engko nak painem neh ngono. Dede nggih Patrio. Kanjeng Ratu, Injih kula. sliramu garwane Sunan. Anjing garwanipun Sunan. Aja nganti goro. Ah, panjenengan iki kok ngaten garwa Sunan kok goro ya dosa.
sasakan rapi nggonmu agem busana besos edi lan peni paribasane Ngaten nggih. nanging yen metu dina iki uga kok beda karo adan lupiyane Cik to Kang Mas. sasakanmu wis modal madul nggonmu agem busana ora besos kaya-kaya diodol-odol karo wong iki Lho Kang Mas. Lah karo sonan diodol-odol wong iya dosa. Dawa nek diodol-odol wong Dosa. nek sok kala mangsa ora ngono. Mboten Kang. Saya Lah dosa to Kang Mas. Pangapunten iki wae kula kesesok. kesusu Cik. nggon kuluk salam sliramu nggon sasakan ora rapi Nggih kesusu Kang Mas. nggonmu ageng busana ora besus mergo kesusu krungu nggon kuluk salam Mirip swanten. nanging aku beda Sing napa ngaten. apa ning nggone Pantin Jepara iki kurang nyamping kurang jarit Lho ki menapa nek pancen sliramu kurang jarit aku bakal kongkonan abdi kang supaya mundutake jarit ana ing gone kae lho swalayan Panjenengan iki kok sampun ngaten. apa Sampun kata ageman kula ki Nanging. nyamping kula. nyampingmu terus kok nggo iki apa kurang Gitu. ngerti Heh? lho kanjeng lagi Cek kula Kang Mas. nyamping terus kok ngene Keng napa? leket Lah niki wae ora ngaten kok Kang Mas. Oh. Kula niki kados rasa iki mesti garwaku Kang banget tak tresnani bakal kondur. Iya. Lajeng panjenengan kula damuke susu kelanan panjenengan. Susu Boyolali. Lagi wae susu tak gawe dumadakan ana kucing gase ireng mlayu banter ora karuan. Susune jelas disenggol guling. Ling. Kenging nyamping kula. nek ngono telese nggon nyamping iki mau ora susu Susu Kang Mas. Apa? kanjeng ratu Kula. susu adat rupiahne ora pliketen iki kok plikete ra karuan iki Lah santen tele susune. Kelana Banget, panjenengan tele. utek-utek boten niku. dandane kok beda Iki napa Kang Mas? nek adat rupiahne susu iki dandane seger Iki. wangi Lah sakmenika. tur enak yen Sakmenika. beda ya dandane amis sengit Cik, tur waduh. keloke ora enak iki jane ono Waduh rahayunipun Kang Mas. Kok menawi susunipun sampun kadaluwarsa. Rahayunipun dening panjenengan unjuk atau kula ora kelangan garwa kang sanget tak tresnani. kebangetan sliramu sesuk susu kedaluwarsa kok digawekake lawan garwane Anjing mboten banget. nanging aja kuwatir Pon. najan to susu kadaluwarsa mergo sing gulingake iki kucing jasireng lara atiku mergo susu kelangenanku mengko yen pancen kucing jasireng tumekane papan kene utawa liwat ning gone kene maneh tak balake semono Sampun ngaten. lho ya ora apa-apa to wong susu kelangenan Assalamualaikum. Wonten tamu. Waalaikumsalam. ya gua Kok kaya kucinge teko balangi Kang sama Mas, lho panjenengan iki pundi to? Ingkang teko niku ingkang rawuh niku kadang panjenengan Yayi Karebet. Lah sasampunipun Yayi Karebet menika rawuh kok panjenengan kucinge teko Yayi Karebet kaijenan mboten nganti kucing Kang Mas. yo to Amoga panjenengan pirsa. walah dari karet iki mah Kula ijen. ora nggo kucing kalau Boten. rumah saku nek kucing gasireng iki mau mergo sliramu sarwa ireng kok ngageme sarwa ireng rumangsaku mergo iki mau lagi rembug karo Kang Tuku kali nyaman perkara sing gulingke susu iki mau kucing gasireng Ning lak boten kula. ya ora kucing sliramu kok Ih, pangapunten. Ayo go Yayi lungguh. Ayo go. Kanjeng Ratu. Kanjeng Ratu. Wonten menapa Kang Mas? Injih.
kaget ing atiku Yai. Tindak ana ing pati Jepara wae kok ora paring cecala. Jane iki mau kapindhon apa mung cukup mampir. Kang Mas Sunan diri. Saderengipun kula matur kepareng sungkem kula kinarya bekti. Oh, iki lho. Kadang sing kok tresnan. Hah? Sungkem karo wong tuwa. Ya, tak tampa Yai. Uga puji pangestuku tampan ana ya. Sangat anggen kula nabi mugi dadosaken sipat. Oh, amin tenan. Anji kadang sapa? Kang Mas Yai Karebet, nggih. pancen sengaja kula ngelengake wekdal wonten ing Pati Jepara. Sepisan kula kapang kalih keluarga ing Pati Jepara. Mliginipun Kang Mas Sunan sendiri dalah kanggo kalingan. Aduh kamah. Iki lho, Kadang iki rumangsa kangen kawon panjenengan. kadang nom bagus pasuryane ora lali karo wong tuwa. Najan to adoh ngepeno mung sungkem. Kok sungkem. Iya, heeh. Terus ana apa ya? Dening kawigatosan ingkang saklajengipun didhawuh saking kersanipun Rama Trenggono ing Kasultanan Mahitara. Oh, ana wigati. Lah wigatine apa? Tuwi dhateng kawilujenganipun Ratu Semenanjung dalah Kanjeng Pangeran Pangiri ingkang sawetawis wekdal mapan ing Jepara. Terus tuwi kalujengane wis Tanjung. Ngene ya ya. Mergo sing saben dina sing cedhaki kanggo kali nyaman. Nek aku paring piwangsulan ya ora apa-apa ning ora prayoga. Mergo aku jejering aku sing bakal piwangsulan luwih becik kanggo kali nyaman wae. Ayo to. Once kang. Wae piwangsulan padamu. Ngaten. Heeh. Yai Karebet. Yen pancen kamu ing Pati Jepara kepengin ngerteni kepiye kok kahanane Ratu Semenanjung lan Pangeran Pangiri. Alhamdulillah waktu dina iki kahanane bagas waras sehat walafiat ora ana alangan sawiji apa-apa. Nelakake guning panuwun ingkang tanpa upah. Pratelakaken bilih Ratu Semenanjung dalah Pangeran Pangiri ingkang mapan ing Jepara kalis ing Sambikara. Bagas waras. Tansah krasan. Iya, bener. Kang Mas Sunan, Yai Karebet. sasampunipun kula gandang utawi cetha nampi dhateng pawartanipun Ratu Semenanjung. Jalaran kula boten saged dangu cemondhok ing Pati Jepara yen wonten keparengipun. Iya. Kula nyuwun pamit, kula badhe wangsul ing Pati. Lho. Piye to? Lagi wae kok arep kondur. Ayo nginep sendiri ngira ayo bisa to Yai. Apa to lagi wae kok ayo kondur. Bingung aku. Apa? Kang Mas. Terus pundi kok boten kersa ya Lah gelem apa ora? Niku dipun ripe. Ora gelem. Boten kersa. Aku tak sing request sumikir dhisik. Yai Karebet, Kang Mas Sunan iki bener kaku. Lagi wae tindak ana Pati Jepara udara mung cukup sejam. Terus liramu kok arep bali ana ing Sumanto. Yo nginep sedina rong. Aja meneh kok sedina rong dina ya. Sesasi, setahun, sewindu, selawase. Arek krungu to. Saya-saya Saya. yen seliramu gelem katrem utawa nginep ning gone Pati Jepara, tak gaweke sentong. Iki mergono sentong sing kosong ora seneng gone, sentonge sisihe kanggo kali nyaman. menapa saes. Yo. Krungu to. Nek sliramu gelem, sliramu tak papanke sentong sing sisih kanggo kali nyaman. Lah nggih, boten gojek. Ora cedhak karo kanggo kali nyaman. Krungu to ya. Aja maneh kok sedina rong dina, sewulan, seminggu, setahun. Kang Mas Ya ora ora weruh. apa-apa. Dipiye kaya ora weruh bingung. Aku terus piye? Kanjeng Ratu. Kanjeng Ratu. Sing Kang Mas. Gelem apa? Boten kersa. Isih ra gelem. Boten kersa. Kok kebangetan. Kanjeng. Nuwun sewu Kang Mas Sunan. Oh, Sampun ing pamangkune.
kula niku nampik menapa dados kekajenganipun Kang Sunan. Namung kemawon sanes wekdal umpami kula tumi ing Jepara sesarengan kalian garwa kula diajeng Ratu Kambang kula badhe nyipeng wonten ing ngono to. Besok meleh yen tok ana tindak ing Pantin Jepara garwane ya ayo dikanthi. Nah, supaya nginep sepina. dikanthi wae sedina rong dina Jepara ya. Nek saya-saya sliramu anggere barengan karo garwamu aja kuwatir. Mulya uripmu ning gone Panti. namung kepareng kula nelake